nyono ora ngira babar blas. Oh, Mas aku ngasih ngantuk rasane. Pancen ono andeng-andeng nggoning pipi. Mertandakno. Aja dipandeng mundak gelang ning nggoning ati. Lah leres. Ngelarani ati, Mas. Iya wis kulino kowe iki. Mulane gak gelem lemu-lemu. Dilarani ati iki, Mas. Aja kulino mangan ati to, Dik. Enggak doyan ati, Mas. Monggo dilajengaken. Ya Allah. Durung to. Urung to kono. Durung. Iki lagi ngrayangi kok. Oh, iya. Kira-kira sing mau pilih sapa? Sliramu ki akeh lho. Niki kanca-kanca saking GMT nggih, Mas Subur, kanca-kanca ada pengrawit iki Jojoko kabeh. Ayo. Ya, Mas. Pilih. Milih sing ndi? Ayo. Jojoko kabeh. Setengah Sing tua. pundi? Kok setengah tua. Meh tua. Meh Raino. 6 tapi tua. Lah. Ayo sing ndi no? Pokoke milih sing ndi Aku seneng sing gede-gede. Heeh. Tapi aku gak milih kuwi. Aja milih sing Rada gedhi tua, wetenge rada lho ya. tua, rada tua. Ayo. Sudah tua. Ah. Sing pojok wae. Sing ngebas e kok sing ngebas. Aja sing ngepas. Sing melodi wae Sing piye? melodi kira meh gak ono. Aku milih tukang settinge ae. Tak urus. Oh, milih melodi kok tuh meh gak ono ning ndi. Maksudnya gak ono ning Maksudnya kene pindah lokasi. Oh, pindah lokasi. pakai dalu. Rame iki lho. Kono lawes Aku ndedek. tetep milih tukang settinge to, Mas. Oh, ya wis, ya wis. Cie, tukang syutinge wis nyempet pipis ngasekan. Aja nesu-nesu. Apa nang ndi, Masku? Oh, Mas Danon nesu, Mas Danon nesu, mbok Mas Danon nesu. Iku tuwa rodok purian. Ah. Nek tukang settinge kan duwe andeng-andeng kembar aku. Ning rodok munggah. Jebule goleke sing padha Mas Sing Danon. padha? Heeh. Lajengaken nggih. Tak pilih donya bareng ya. Sore-sore nyampur sari rumiyin nggih Pak nggih. Monggo duduki tatang nggih. Mboten napa-napa monggo. Sumur
Panjak Mas yo bocah-bocah ngene iki yo semangat kok ya Dik ya. Ngene iki bocah Mas. Bocah lho Dik. Bocah apa Mas? Bocah edan rumpuk. Nek gak edan gak sugih Mas. Tukang melodi kok ngamuk syukur. Dendam ambek aku ketoke. Gak apa-apa Mas ben mbok jak ineh. Monggo sugeng kebakan timbel nada. Monggo Pak ayo jogetan. Oh yo, oh yo. Selor jatan ono pedote laras lelakone meneh bedae kanono pejate subur makmur murah sandang bekasan
Danon Mbak Rere. Iya, piye? Ngene ya Mas Mas. Subur, ya. Sing ijeh ruwungan tak dongakno truk tronton muat beras muga nonton padha seger waras. Amin, nggih. Suasana panggonan kula pasrahaken teng Mas Danon kalih Mbak Rere. Pekaten. Kula kundur Kediri. Heeh. Makaten jenengan sampun purna. Sampun. Wedal saya panjenengan matur suwun Nggih, Mas Subur. Sampun ngaturaken gue matur sarengan kalian Cak Timbel. Sarengan kalian GMT nyampur sari. Ingkang tansah kasangga kalian Anton Audio. Mugi wonten GM Production Video Shooting. Ayo adik Rere.